Aku jaluk tulung podo-podo konco kaya dulur budale mau waras saiki barek mau waras bisa tau? Oke nuwun sewu bapak ibu niki gatone meneng nang nggih dukun ya kan ya dukun kula dukun apa to dukun jagur teng griya niki daleme sebulung gatone niki enten tiang panas disuwuk ilang ilang panas e enek wong lara mumet disuwuk ilang ilang mumet e enek wong lara mata disuwuk ilang ilang matane lekung long setane keren tak awas lekat awas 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 gue ini latang loh gue aduh gak tau wapok loh dong aduh sebrono gue udah waras boleh waras enak jaluk tulung jaluk tulung jaluk tulung awas awas kejauh tunggu dagangan karena tidak pilih kita bergerak di udah waras balik waras merah waras kok nyapa kok kedua bro enak nyapa kok kedua bro makan coklatan siapa sih gue ayo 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 kamu buang sembrono kuwi. Pendajane saya tak antuk kembang dadi Mas. Kuwi aja sembrono nek gua. Are setane nang kene Mas. Sembrono kowe nek dalan ayo. Ya. Ah. Ini lho. Oke. Setane. Setane dene ngono. Wis. Setane dadi. Oh, yeah!